kula Kanjeng Adipati. Wancinis tancep kayu. Layune si Kumbaran kae ning alas tutupan. Leres. Kae wong licik. Yen aku mbujung rono mesti mengko aku mari temu kowe. Dinteni sak kali mangke. Dinteni sak metune si Kumbaran. Napa menika Kanjeng? Sok-sok tungoloko. Sok-sok tungoloko. Wong semati. Awas semati. Sing mas foto semati. Walu. Semati. Tungoloko kubar. Sok-sok tungoloko kubar. Dewa, kula datu gaman Kanjeng Adipati. Walah. Atu soko. Kengaran karo sobol wong semati. Kowe bali kok. Kowe bali kok. Boten Kanjeng Adipati. Dipun lajengaken anggenipun mangsa almenak Cina. Kula boten menapa-menapa Kanjeng Adipati. Wong cilik nanging kowe iso ngikuti kekuatanku. Wong sopo duo wong semati. Ingkang atos satu. Semangayu. Kanjeng Rama wonten pundi paman? Kula sampun kriwasi boten kiat malih. Nanging saderengipun kula pamit. Kula badhe titip pelengkap dhateng panjenenganku semaning ayu. Kula titip anak kula ing nembe Kartini. Benjang menawi lahir mijil wanita. Kula pasrahaken dhateng panjenengan. Nanging kusumaning ayu. Menawi lahir mijil putri. Kula suwun kanthi sanget dipun paringi jimat asma Sri Muning. Sawangan. Wiwit sumping. Usoko wiko mendung. Makuto kematku podoan suarakaku. Nino. Memadanya ku jago ketan pulang. Kaping pinduk. Ya telik tumpah. Sok-sok tunggu kopar. Berkosoko. Enak. Naro cukul. Mewadut tak tunggal kulung barang. Paman tunggu lawi. Ngapa sih kok kau ini teman? Wih, kau tahu semudik. Nari kau kue buku saya barang yang rata mau cobain. Tanding lah kau keluar coba. Kue tu mati sokong suri kau keluar coba. Ya. Tumpan belakang sokong sokat hebat. Raja penolong bulan dengan mutus saja. Di godo si kumiko. Ibat diandari. Saksana kutik. Waktu mas makan dia. Sisi ketemu kecakin. Oh, sakit. Ayo. Antik. Alright. Paman Ronggolawe yang semua keluarga. Sebidung lepat pulau. Yang atasnya kalau anak. Wani kali tiang subuh sampai ngotot dia. Man. Ubami kalau pecah dia. Man. Mesakit bumatan kawalan belambangan.
Sebawa